Nalika sakjroning aku rabi terus apa kananku wis tak kandhani. Aku mung sawijining demeng cendhek pangkat. Ora iso dadi wong sugih. Iki jebul Srigati kok bareng marang bondo donya. Aku rumangsani Srigati. Yen aku iso nuruti apa dadi penjaluk. Ya wis kaya ngono kuwi dadi kekuatan. Ning kali aku sak demang. Ya cukup kok ngandang mangan. Omah ya ora elek banget. Sing bagus patut wong eyup. Mangan wareg nyandang ya cukup. Lah kok dadi ngono sih, Kak? Wah. Wetan bali ngulon. Apa sedelane kelakon? Walah wong edan, wong edan. Oh. Kok malah kaya wong kentir to awakku iki. Apa jan kentir? Pak, saya mau ngerti krungu sing dadi rerasanku. Apa lelakonku? Rasa cerita takon. Padake apa tukang takon. Kowe iki wong susah. Aku ora wong bungah. Ora tak takon. Ya ora takon. Ora takon. Kowe susah to? Heeh. Bojomu direbut wong to? Bener. Ngerti aku. Kecil. Terus aku kudu piye nek ngene? Jagat kuwi ora mung sak godhong kelor. Iya, iya. Wong wedok akeh. Heeh. Lah kok dadak digetuni? Lho, sing jenenge bojo ki wis gagal ning ati. Bojomu edan. Iya, edan marang bondo donya. Nah, ora usah dipikir. Ora usah dirembuk. Kaya ngono. Ya wis aku tak ngalekke marang bojoku Srigati. Dilalekke. Ya. Kowe kepengin dadi wong sing pinundul, sing baku ayem-ayem tentrem, uripku iso. Kowe tak kandhani ning nek percaya, nek ora percaya ya ora apa-apa. Apa, Pak? Kowe tak kandhani. Kowe mlaku ndono ae. Heeh. Tuan bablas. Mengko kono ana desa jenenge Gayamrejo. Gayamrejo. Kowe mengko nang kono mesti ketemu wong wedok. Weh. Ayu. Wong wedok kae sesuk sing bakal nuntun kowe urip mulya. Tenang, Pak. Oh, nek ora percaya, buktekno. Ya, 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 Pak. Nek kono. Ya, Pak. Wong lanang iki iki saorang tepang. Urip pisan kok digawe susah. Mbok ya kaya aku iki ora susah.